Dados. Mbak Lia, tunggal Mbak, itu Mbak. Sing cetha Mbak. Kali lagi yuk. Ter. Hei. Oh. Assalamualaikum Mas Klidik. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Sugeng dalu Mas Keluduk. Dalu Mas. Nggih. Mas Klidik sehat nggih? Pangestu panjenengan lumeber sedaya pandongaipun sedaya warga masyarakat, sedaya pinanggih bagas kewarasan Mas Cahya Kuntadi. Mboten lusak-lusuk to sowan wonten dalemipun Bapak Ali Mas Ngudi niki wau. Mboten, alhamdulillah desa niki desa sing kondang. Nggih. Desa sing gelem sedekah, desa sing gelem ewang-ewang. Tegese piye kuwi? Iso diarani desa tulung. Maknane? Langke desa sing gelem ewang-ewang, desa sing gelem sedekah. Mula iso dijenengke desa tulung. Enten desa sing ora tau lara teng mriki. Apa kuwi? Sugih waras. Enten. Enten desa teng mriki sing ora tau salah nggih enten. Apa kuwi? Desa bener. Oh iya. Wis ora tau salah. Desa sing dislimur. Apa? Nggih to? Ning panggah rame. Apa kuwi? Sambirejo. Oh iya. Kuwi dislimur rame terus niku. Iya. Mula ngriki kula apal banget wong riyen kula nderek ketoprake Mbah Samin ku suwi ya. Ngriki. Nggih ta? Nggih. Mbah Samin ketoprak mriki. Nggih ning Kadang jenengan dangu teng mriki. Wah suwe Mas. Mula niki dalu dipun kanthi kalian beliau ingkang kinurmatan Bapak Ali Mas Sarimbit, Ibu Wiwi menika
namung kapundhut wonten ing dalu menika saged nglipur piyai wonten ing Ngamplok Tulung Mas Cahya. Ngamplok piye? Jere kene wilayahmu gaplok. Lah nggih, suwi leh teng mriki akhire ngamplok ngoten lho. Piye iki adikmu piye gitu ngene iki? Gaplok Tulung ngoten lho. Gaplok Tulung Dusune Saradan. Gaplok, desane Tulung. Leres, Kecamatan Nggih. Saradan. Saradan. Mula Nggih. alhamdulillah grapyak semanak masyarakatipun Mas Cahya. Leres. Saya dipun berkahi piyai-piyai ingkang hebat, Nggih. piyai-piyai ingkang berkualitas, piyai-piyai ingkang selalu menanamkan andapasor, selalu mendekat kepada masyarakat. Nggih. Mula ini yang menjadi satu catatan penting, catatan yang unggul untuk kota Madiun dan Kabupaten Madiun Nggih. yang selalu mengangkat harkat martabat masyarakat Madiun dan sekitarnya. Nggih, Tepuk tangan untuk amin. pejabat-pejabat ingkang rawuh, Mas. Nggih. Tur nggih saka pintere pepunden Nggih. kula Bapak Ali Mas Ngudi Serawung Siap, ngrangkani siap. piyai kathah Nggih. unduh-unduhanipun sak sampunipun kagungan kersa kaya dalu Nggih. menika Leres. ingkang kepareng rawuh kathah sanget tumplek-blek mangestoni dumateng Bapak Ali Mas Ngudi. Saestu Mas, Nggih. duduk sama rendah, berdiri sama tinggi. Mula alhamdulillah yang dadi pejabat senengi ngeten niki yang selalu mendekat dengan masyarakat, Mas. Nggih. Nggih to, Mas. Leres. Panjenengan dados pejabat pantes. Kok iso? Nggih, secara menapa nggih? Ilmu dan intelektualitasnya itu bisa memposisioniskan diri di dalam masyarakat yang saat ini lagi booming-boomingipun seneng wonten kabudayan. Oh ngaten nggih. Nggih. Mula dadi pejabat iki seneng. Sampeyan seneng ora dadi pejabat? Gak, Loh, kok ora iki kepiye to? sebenarnya nanti dagelan. Dadi pejabat dikasih tempat yang istimewa. Ya, toh, Mas? Dihormati karo warga Nah, masyarakat. Kemana-kemana selalu dikawal. Nggih mboten. Sebenarnya nanti dagelan. Loh, kok penak dadi dagelan pripun? Metu iringannya perahu layar aja dipleroki. Kowe tau tumon. Warung pojok. Warung pojok. Nggih. Jajal kowe dadi wali kota mudhun ke mobil. Terus langsung diiringi warung pojok jejeg cengalmu karo pengawale kowe. Ayo beda tempatnya Lah kalau iya. itu ngono lho. Jatahe dewi-dewi. Lah nggih, ini paling tidak Pak Ali ini nuwun sewu lho Mas. Nggih. Mengkolaborasikan dengan budaya tradisi dengan milenial Mas. Nah, Nggih. Nggih. Mula tradisinipun teng panjenengan, Nggih. milenialnya di kalangan kula kalian Mas Jok Lutuk, saya kasengkuyung para presiden panjenengan. Nggih. Ingkang sepuh mapan panggenanipun nggih wonten kasepuhan. Nggih. Ingkang nem dipun lenggaken wonten ing tembang-tembang lari nem sak menika. Leres komplit anggenipun atur panglipur. Wingi dalu menika mriki nggih campur sari Mayangkara. Berbagai pintu budaya dipun gelar nggih Mas. Nggih dipun gelar, dipun rangkul, dipun tresnani kalih Pak Ali. Pak Ali nu piyayine pancen picaksana, Pak. Wicaksana nggih. Wicaksana saestu. Kula nembe ndugi mon nggih langsung dipun papaken no, Pak. Bapakne pripun? Wah iya pelajar. Papane apa ngadi ning serwet pelemburi ngono ta. Sampeyan iki mbok yo paling tidak ki ngunggulke beliaunya itu bagaimana? Lah piye arep liwat kene ya bek wong dadi mau ganggu Loh, kula ting wingking mburi. Iki sing diarani wong ora duweni jiwa idealis, Mas. Nggih. Gitu, Mas. Nggih. Yen wong medhit lumrahe, dhuwit ku rasa dingge ura-ura. Leres. Dilumpukke dhewe wae seneng karo keluargane wis cukup gitu. Ditabung. Tapi karena beliau Bapak Ali yang selalu memprioritaskan kebahagiaan untuk orang lain Nggih. dan mempunyai prinsip untuk berbagi kebahagiaan kepada orang lain, Nggih. mula seneng ora dingge dhewe. Iki nek diitung wis pirang puluh yuta, atusan yuta. Mas. Bahkan. Nggih. Jajal. Ha iki nek cara kowe ndelik kowe. Nek lak Pak Ali tatak to, entek atusan yuta los. Somongane wong ditangkap wis mek ngono kuwi kowe iki. Iki wong sak grup lho kok Bukti ora. nyatane ya kaya ngono Iki kuwi to, ya. Mas. Piyayi iki menawi peparing utawa Nah. sedekah Leres. kanthi ikhlas lahir batin ora lokak parandene malah saya kebak ngono Mas Kluthuk. Ora wutah saya wutuh. Wutuh. Ora roboh san saya bakoh. Ki lho. Ki lho. Wong polah mesti entuk Opah. opah. Gremat-gremet mesti iso ngliwet. Sing ngomong sapa? Tanggoku iki polahe kaken malah gendeng lek ngene. Lah iki ya salah paham neh to, Ah, iya. Bos. Nggih. Ngono lho. Nggih. Iki Pak Ali iki ngentekke Ya raga. ya to. Ro aku. Golek Awake dhewe iki nikmat. satu kebanggaan pada malam hari ini. loh. Nggih. Suatu kebanggaan Mas Ayo. Kebanggaan pripun? Sing biasanya iki kita itu menghadap Bapak Wali Angel, Nggih. menghadap Bapak Wakil
DPR itu juga sulit. Bapak Ketua DPRD. Tapi alhamdulillah pada malam hari ini Bapak Wali Kota dan juga Bapak Wakil Wali Kota ini ya menghadap ke kita. Ini satu kebanggaan bagi saya bahwasanya ini Omongane kok kan duren ki kepiye to? Bapak itu karena beliaunya itu ya dinas. Nek arepe nemoni angel ya tetap manut prosedurnya. Manut Ayo. protokol. Manut protokolnya. lah iya. Omongane sampean pripun? Lah iya biasanya kan ada kan ngadep Pak Wali kan angel. Sulit Pak Maidi sulit. Tapi alhamdulillah pada malam hari ini Pak Maidi ini yang menghadap ke kita. Loh. Iki rong tau mangan botok peluru wae jan. Lah iya. Lah lek dindinggon ki bapak ki ya mirsani ke sini. Lah iya tapi kan saya berbicara realita toh gitu. Nggih. Iya ora? Iya. Menghadap ke kita ora? Ya menghadap ke Lah kita. iya, kok ngengkel kowe? Loh, neng dingko sik tak bilane klitik. Neng dinggo neng di papan, piyayi iki mirsani wayang mesti madepe ya rene, siapapun itu. Sing ngomong sinten? Aku. Lah iki, ini justru malah menjadi referensi jenengan sebagai seniman. Kok iso? Kabeh menghadap ke sini. Ini yang bisa dinamakan jenengan itu kategori seniman sing sombong. Loh, kok iso sombong? Sing kono wae menghormati. Sing kono wae sing delok madhep rene. Nyapa sampean kok madhep debok ra gelem madhep rono? Loh, dalange neng ngendi-ngendi wis dadi pakem, wis dadi aturan, wis dadi peranatan dan warga masyarakat sudah memahami mesti ngedep neng debok, ngedep neng kelir. Lek ngadep rono kesuwen engko bedane apa karo dagelan? Lho ngono kuwi. Turne sampean ki kok maido madhep debok. Nyun pangapunten, Gus. Nyawa. Uripmu karo debok kuwi sik aji debok lho. Lah kok iso? Debok kuwi saka godhonge ya guna. Betul. Saka wohe ya guna. Heeh. Saka wite ya sik guna. Wiwit saka dhuwur lan ngesor kuwi migunani. Bener. Ayo. Hidup itu harus bisa seperti falsafahnya debok utawa wit gedang. Nggih. Semuanya ada maknanya dan ada gunanya. Ngono lho. Tapi nduk, mbok delok iki filsafate elek lho. Nyapa? Debok sadurunge mati, ketukul tunase. Nggih. Mosok kowe arep nyuntuk debok, sadurunge mati kowe anakmu ting ndi-ndi elek kowe. Lho. Ki cangkeme kok kono ki ngapa ta? Loh, iki filsafat lho. Ya filsafat iki nek dikethok sik lak ya mati Tapi kok. lek kowe ngomong api-apian nang sewu lho, Jan. Piye? Kowe bandingne aku karo apa? Ha karo wit gedang no. Loh, kowe lek ngaruh walet saji walet, Mas. Kok saged? Walet ke nun sewu ilere lho. Ke larang regane ke. Saon ke jutaan. Ayo, ilmu klumpukno. Sapa sing arepe nuku ilmu? Iki sampean ki tak aku dulur nih dulur Loh, tua. tapi kita ada argumen lho iki. Ya ora masalah. Lah iya. Ane nek perkara uripmu. Uripmu lho ya. Napa? Karo tamu bengi ki sik aji tamu ibarat tamu ki tak ibaratke tawon. Iya. Kok iso? Oh iya no. Kok iso? Loh, tawon ke nun sewu, tekane nggawa rejeki, lungane ninggal rejeki. Contone? Lho nggih no. Tekane deloken mesti ora diusir, mergo ninggal rejeki, madu. Mula kowe karo tawon kalah. Kowe ngan bening apa? Tawon Kowe karo macan sajit macan. kok saged? Reyok lho, kulite larang. Hmm. Ndase kae. Nggih. Dadal ndasmu cepoten. Sapa? Sing arepe nuku ndas. Soswi kok omongane megelke to, Mas. Ha nek uripmu ya kalah kendel to, Mas. Kalau sapa? Ha nek trimo Mas Cahyo sampeane kalah kendel karo Jaran. Lha nyapa? Jaran ki leh kendel lho. Kok iso? Delok ning alun-alun Madiun. Nyapa? To alun-alun Caruban kuwi. Piye? Jaran kuwi nggeret dokar, cikar mburine kae. Kuwi mripate ditutupi ora gawe kathok we roh dalan lho. Jajal kowe matamu tak tutupi ra kathokan ngerti kowe. Loh, kok aja kaget nek surmak pok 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 pok. Apa kuwi? Lah, kuwi jarane jigar. Bangsane. Oh, iya, Mas. Ngono kuwi kok. Nggih. Tahu, Pak? Bila patut minangka tepo tulodo kaya Bapak Ali Mas Ngudi Nah, kuwi ini lho. lho, Pak. Sampeyan Sampai- kaya ngopo lan kepiye awake dhewe selaku seniman Oh. tanpa ada pengayoman saka piyayi-piyayi kaya Pak Ali Mas Ora, Ngudi nggih. mokal awake dhewe iso tampil. Mula- Mula ya bener Mas Klitik wau. Nggih. Ya kudu memberi apa kuwi semacam doa yang terbaik untuk Bapak Ali lan uga untuk temanten kekalih. Pak Edukasi Ali- itu kan penting. Pak Ali ini pejabat yang bermasyarakat. Apalagi mantunya itu berangkat Nyatane dari bangun Polri. omah ke ora megah ra, Pak. Iya iya iya. Biasanya pejabat ki bangun rumah kan megah. Iya. Nyatane Pak Ali ki bangun rumah ya sederhana. Sederhana iso? ya. Paralone kayak jobong niki lah Pak Ali ki lah ki nun sewu. Ini menunjukkan bahwasanya daleme Pak Ali menika Endi to? iki. Lho iki omahe sapa iki lho? Pak Ali. Pak Ali ki daleme ngarep kuwi lho. Terus iki to. Lah nyapa kok paralon kayak jobo ki? Biyen ki ning kene rakasan wis pindah rono. Iki yo mleset iki. Kowe Ngono lho tanda-tandane seniman ki nun sewu yen Nggih. kurang
beretika utawa kebak tata krama ngono kuwi. Wong Niki, genak wedhe sowan ning daleme Pak Ali to. Iki nek bocah iki dituntut secara undang-undang. Iso. Kamangka mantune Pak Ali iki Polri. Nggih. Keluarga besar dari Polri. Pangate Bripto. apa? Loh, Briptu. Briptu. Lah, lha sik kalah karo maratuaku lho. Piye kuwi? AKBP, bos. AKBP. Anggota Ketoprak Budi Pertiwi. Iki yo anu kok omonganmu ki ora ngepenake ngono lho. Iki nek nganti rumus undang-undang, Mas. Kowe nganti dilaporke tindakan yang tidak menyenangkan. Kowe kena pasal 310 lho kowe. Oh, iya toh ya. Loh, lah kepiye to kowe iki? Nggih. Ha nek nganti kowe ngene iki padha karo pelecehan, kena pasal meneh kowe. Iya. Apa kuwi? Loh, nggih Mas. Iso kena pasal 281 kowe. Iling ya. Loh, lah aku ki nek perkara pasal tak sinaoni to, Bos. Mangsamu. Lho kowe lek ngantek menteleng karo aku niki ya, kowe kena pasal kowe. Pasal 521 kowe. pasal kuwi? apa? Pakan pitik. Sekolahe ning ndi ta ki jane iki? Taruh mengko. Ora pas belas. Pangapunten Gus. Inggih. Menika lah momentum yang sangat membahagiakan. Nggih, Pak. Leres. Dari kalangan budayawan, dari kalangan para piyai ulama sedayanipun lak lenggah. Bagaimana kita bisa menyampaikan secara edukasi kepada masyarakat ini tontonan yang positif. Nggih, ngoten lho, Pak. Leres. Iki lho. Dadi ngentekke ragat golek nikmat ben ra kena laknat slamet donya akhirat iki kepiye? Ya siapa lah pokoke penting. Bapak Ali itu bagaimana sedekahnya? Ya jos lah, jos. Jos piye? Sapi. Apik piye lambemu ora cengengesan lho. Ora lho iki. Iki ditanggap ora cengengesan. Awake dhewe iki nyambut gawe. Sing aran idolan sapa ya? Mas Cahyo ki wis memperjuangkan sampeyan. Oh, sapa to Mas sing ngancani penjenengan Mas Klidi Kluduk mawon? Loh, ini karena pembelaan beliau itu pengen ben Mula iso- saiso-iso kudune menjaga nama baik. Wis diperjuangke sowan mrene ngono. Asine ora merjuangke. Pripun? Mergo sing prai dina iki mek kowe karo aku tok. Nek dinding nggon kuwi ya kabeh kuwi ana aktivitase ngono lho. Manten mon nun sewu. Maten, Pak. Iki nyapa kok sebabe diwenehi swasana sing katon peteng. Peteng. Lah iki kudu digoleki. Ayo apa? Lho, sampeyan kuwi lho. Lah ya aku. Lah iya. Omong sing tuwek sampeyan kok iso. Omong apa? Lho, Tutur. nyapa kok sebabe iki dias sing suasanane kaya ngangge ireng-ireng ngene iki. Ireng ki insyaallah temanten kekarone insyaallah bakal langgeng dadi temanten kekarone urip dadi temanten sing sakinah mawaddah warahmah dan ngantek kaken-kaken lan ninen-ninen. Masya Allah, Pinter. ya ampun rupane kaya kapsul kok iso kaya ngene nek omong. Ya ampun, ya Aku ampun. lek metu pinterku iso aku. Ya coba. Oke nek ngene aja pindah. Oke. Mergo aku ora pati roh iki. Nggih. Lah, manten nuwun pangapunten. Sampunipun dipun panggihaken lak ngajeng kapapak wontenipun janur to, Mas. Nggih. Akeh ana sasmitane utawa ana artine apa ya? Janur ki saka tembung jan ki jaan nur ki cahya. Weluh. Jaan ki pelaku nur ki cahya ki pepadang. Dadi temanten kekalon iki leh pepadanging jagat insyaallah apa sing disangka dijabahi dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Masa niki lho Mas, jenengane pripun? Niki nek kadung pinter. Niki Oh, secara tekek encer, Pak. Saking encere ndletek kok kuping lho iki. ah kuwi kenceren, Bos. Kuwi mau janur. Nggih. Terus? Lah januripun lak mesti kaapit kalian Manggala Yuda, kalian Domas. Leres. Mindo Ratu Swengi Raja Sedina. Iya. Lah kuwi pampriye apa kok manten mesti ditemokke? Ya. Njur mesti balang-balangan suruh. Mergo lek balang-balang bataku merempul nggih. Suruh. Manane suruh ki lho. Suruh. Ayo, apa kuwi? Gak aku. Panjenengan medal mawon, Gus. Nggih. Ayo. Suruh ki. Ayo. Kesusu sak kepengin weruh. Nah, kuwi lho. Temanten lanang pengen weruh temanten putri, semene uga temanten putri selak kepengin weruh temanten kakung. Tegese biasanya ketemu dalam keadaan normal, dalam keadaan ora dandan, ning kaget piye to temanten wedok ki yen dandan utawa rias ayune kaya ngopo. Lho, widodari kaya tumurun saka ing Ngicwantah. iki to, Pak. Kleru sing bener widodari mudhun saka kahyangan kok ijo Nah, antah. ojo wantah iki Ayo. kepiye Pokoke kono lah pokoke. Nah, panggihipun temanten Nggih. ing samangke Lah, lak nyaut iki. balang-balangan suruh. Ayo iki lho. Lajeng Ayo. wonten adicara pidaan ndok. Leres. Nek kudu ngerti apa to sasmitane kok temanten kakung kudu midak ndok. Mergo lek ngidek cengelmu iku mesti tile-tile. Midak ndok iki dimirengke karo Mas Ngidek manten. ndok menika filosofine pecah. Kudu sampai pecah. Tegese kudu pecah pikirane temanten kakung, lan uga kudu pecah pemikirannya temanten putri. Wong lanang sebagai presiden rumah tangga harus
bertanggung jawab golek pangupaya jiwa tinggo nguripi keluarga, sing wedok ya kudu pecah pikirane sebagai ibu rumah tangga mengatur manajemen keuangan rumah tangga. Ya ampun kaya ngene iki lambe kok iso apik kaya ngene. Omong kok iso cepet cak-cek iki jane pangananmu apa? Kok iso apik kaya ngene. Tanganmu pusing. Ayo ning mburi truk ya bareng kok iso. Wontenipun pidakan Dok. Nggih. Lajeng kasambung wonten ing adicara wijikan tirta wening. Nah, Ngopo manten kok putri diwijiki mijiki. Banyu suci iki ngopo? Mergo lek diisi banyu aki sikile glodok iki. Weh iki sing apik no lho ular-ular. Suci. Suci. Kaya mumut lho aku. Kudu cak-cak. Kesuci kesucian, Pak. Nah. Kesucian ki paribasane rupane putih sebagai temanten berdua itu tidak menyatukan persamaan tapi menyatukan perbedaan. Weh. Kalau kita sudah hidup berumah tangga, kita harus menutup lembaran yang lama dan membuka lembaran yang baru. Yang dahulu adalah kenangan, sekarang adalah tumpan dan besok adalah jawaban. Masya Luar Allah, biasa. kaya Tepuk tangan ngene untuk iki Mas lho, ya Kluthuk ampun. elok. Lagi ketok lagi metu hebate iki. Ing samangke panggihipun temanten wonten ing adicara wijik tirta wening lajeng kadheraken lenggah wonten ing damparing keprabon ingkang saged kasebat nggih menika kuwade. Kuwade menika saka tembung kuwato nyangga barang sing gedhe. Yen temanten kekarone sudah hidup berumah tangga, yen enek perkara wae, dinamika kehidupan kudu perkara gedhe wae. Perkara gedhe ayo dicilikke, perkara cilik ayo diilangi. Kita harus musyawarah untuk mencapai mufakat. Loh. Lenggahipun wonten kuwade dipun apit kalian kembar mayang. Kembar mayang kalau kita sudah hidup berumah tangga kebagian sudah ketemu kembar mayang ojo lali madhep manembah nindake sembayang manembah marang Gusti kamur baik dumadi Gusti Subhanahu wa taala. Astagfirullah ya Allah. Ngawur iki kene iki tuwek. Biyen mondokmu ning ndi to, Mas? Loh. Ora Ning nang ndi mondokmu? ora mondok. Mbok mondok ngono nyapa to? Kaudi aku banyolan ngono kuwi. Kembar mayangipun lak wonten janur. Nggih. Janur kabentuk wontenipun kupat. Kupat ki ngaku lepat. Wong lanang ya kudu ngaku lepat, wong wedok ya kudu ngaku lepat. Sebagai manusia hidup di dunia itu lebih baik meminta maaf daripada memaafkan. Loh. Sak wontenipun kupat lajeng kasusul kawontenipun awujud nggih menika keris. Keris ki bentuke menggak-menggok teman-teman kekarone kalau hidup berumah tangga aja sampai kaget karo lika-liku kehidupan rumah tangga. Loh. Nggih. Wontenipun keris kupat lajeng kasusul wontenipun lepet. Lepet ki disilep kanthi rapet. Ada aib, ada rahasia rumah tangga. Ojo dibuka kanthi biar-biar. Biasanya lek perkara wae iku dadi status WA. Yen iso dadi rumah tangga, yen iso perkara wae kudu duduk berduaan, harus kita berembuk bersamaan Musyawarah. mencapai mufakat. Loh. Weh. Wontenipun kupat lepet lan keris, Nggih. januripun dipun bentuk kadya manuk. Kuwi dudune yen temanten lanang duwe manuk. Weh. Iki omonganmu sing keri iki lho aku sing ra setuju iki. Nek ndi-ndi kon ki nek Ngarep mau wis apik. Lah iya to. Nggih. Ngono lho. Tegese manuk ki filosofi, Pak. Iya. ngono. Manuke sadurunge ngendhok kuwi Nggih. mesti golek susuh. Dadi insyaallah beliau temanten kakung kuwi akan bertanggung jawab sebagai presiden rumah tangga, akan memuliakan dan akan membahagiakan temanten putri untuk kedepannya. Masya Allah. Berarti ya. Loh iya lho. Oh ngono ya. Golek pangupaya jiwa, temanten lanang tanggung jawab. Berarti harus saling Loh komunikasi. iya lho. Nggih. Anakku lho, Pak. Piye? Bribtu kan, Pak Sinta. Nggih, Nggih, Bribtu. menika manten Mas kakung. Bribtu Thomas. Mas Thomas. Thomas. Nggih. Iki ora adoh saka dinese mung ngene. Dinasnya di Madiun Kota Polres. Sami, Pak. Hmm. Anak kula niku teng Polsek Saradan. Loh. Elok, putra jenengan nggih polisi. Nyopet kecekel dek wingi, nyopet kecekel. Kuwi jenenge nek nyopet ki paling tidak kan ya pencurian. Kuwi Lah iya. 363 atau 362. Lah iya, lah iya. Ngono lho. Paling tidak ki ya duwe pangkat, ngono. Ya letkol. Letnan Kolonel. Kelet ning kol kernet. Aku ki kok gumun to, Mas. Piye? Ngomong kali panjenengan ki sekeca lho. Terus ya nyambung. Nyambung Nek ngomong kepenak. karo sampean ki kok Eh, eh, eh. jan- wah. Lah, kula tak nuturi iki, Mas nggih. Nggih. Mas saya nggih. Nggih, nuturi sinten? Manten lho. Mbah. Nata awakmu dhewe angel nuturi Loh. manten. Nyapa to sampean ya? Ora kuwi takon. Tekon iki sangel pisan, iman-iman lek mikir. Wah, iki kemelelet. Rupamu ya super tetra no kok iso. Ah, Mas Cahyo itu secara listening skill dalam pemikirannya itu hebat loh. Ini paling tidak sarjana S pinten Mas? S buah. S2 loh. Hebat tuh bidangnya apa? Kalau kita itu bertempat utawa dalam rangka pernikahan, ya kita harus menguasai utawa berpengalaman dalam hidup rumah tangga. Nggih. Ngono lho, Bos. Iki perkara iki rumah tangga lho. Manten iki kudu bisa nuturi temanten dan sesuai dengan
apa yang kita lakukan pengalaman dhewe. Jarkoni lho. Iya lho, Ngajari ya kudu iso tak lakoni. nglakoni. Yo. Kenyeh. Iki gak alamat. Aku gumun kok. Pangkat oleh dhuwur, Terus tapi pengalaman dalam hidup berumah tangga ki nun sewu. Nggih, nggih. Aku ki rabi karo bojoku ki 14 tahun. Masya Allah. Dan tidak pernah ada apa jenenge iki? Gejolak rumah tangga enggak Konflik nggak pernah? Enggak pernah. Weh, berarti ayam tentrem ya? Ora. Lah kenapa? Lah aku dial bojoku kok. Berarti apa? Tak kira ki nek ayam ngono. Kowe dirungokne tenanan piye le nuturi temanten? Ayo. Ketel, Pak. Iki rungokno iki. Nggih, nggih. Rungokno. Nggih. Kanggo kabeh iki. Ya ning nyawangi ning aku ora nemen. Sebetulnya rumah tangga itu biasanya Pak, Iya, itu iya. 1 tahun, 2 tahun, Terus? itu biasanya konflik rumah tangga itu pasti akan terjadi. Betul. Karena apa? Kita baru-baru menyesuaikan diri terhadap lingkungan. Bener. Sing biasanya bujang, sing biasanya perawan dolan ning dindingkon dhewe, sing lanang dolan ning dhewe. Tapi lek hidup rumah tangga kudu wong loro. Sing biasanya duit dienggo jajan dhewe, lek hidup rumah tangga urip dienggo wong loro. Kuwi iso diarani cara pepatah mengatakan di mana apa kayak bumi Bumi dipijak, dipijak, di situ langit kita junjung. Apa kuat kowe? Loh. Piye to ki? Peribahasa, Masih peribahasa. ning dinding panggon ki adikku bisa bermasyarakat. Nah, ngono gini lho. ku. Kuncinya sitok, Pak. Pripun? Yang pengen urip keluarga itu harmonis. Kula mbiyen setahun niku geger lamun. Weh. Setahun setengah geger, tapi kula geger kula tidak secara fisik. Terus? Kula wis geger ngoten nggih, ketoke ndak cocok kula minggat. Loh. Malah mbok tinggal Tak lunga tinggal lunga. untuk merefresh suasana. Menetralkan suasana. Oh, Meredam. Meredam. Bener bener bener. Ternyata kula golek iki apa to? Kuncine geger ki apa to? Oh. Karena wong lanang ki nun sewu. Wong lanang ki ora iso ngempet yen lagi seneng-senenge karo wong wedok. Oh, dadi geger ki nggo kunci ya. Iya. Kunci te nggo nyolong motormu kuwi. Piye to lah sampean ngangon? Tegese ki rumus. Rumus. Oh, Wong lanang kuwi lek tresno karo wong wedok ki Nggih, biasanya selalu diungkapkan. Iya. Ning lek wong wedok ki lek tresno karo wong lanang itu tidak diungkapkan. Masya Allah. Ki terus terang. Lah wong lanang ki biasanya sering seneng ngomong, Pak. Aku kangen karo kowe, Nduk. Nggih, nggih. Kowe neng ndi? Iya, ngerayu. Biasanya ngerayu. Biasanya justru malah komunikasi itu yang menjadi awal mula menimbulkan permasalahan. Kesalah- Percekcokan, Kesalahpahaman. kesalahpahaman. Ini kunci, Pak. Jadi kula meling karo teman kekarun iki. Oleh mantenan, yen sampean pengen rukun, iki yen iso, jangan sampai berkomunikasi. Kowe iso dibedil cengelmu lho kowe. Lah wong Pak Ali ki mantu ki pamre ben putrane ana to. kancane kok. Wis to, engko lek kakean omong-omongan, wong wedok ki sok kala omongane luwih akeh saka wong lanang. Wis sok kala ngeling-eling mudal-mudal perkara mbiyen, akhire ora omong-omongan, akhire omongan saya akeh, akhire permasalahan itu timbul. Berarti sampean karo bojone ora mau Kula omongan. ora omongan, Pak. Akhirnya tentrem. Tentrem Kok iso ora mau omongan? dengan bahasa isyarat, dengan bahasa tubuh. Oh, nggih. Mergo sosok ana kae to peribahasa mulutmu adalah harimaumu. Nah, kayak niku Oh, sing iya. kula maksud, Pak. Ngoten lho. Bahasa tubuh piye upamane? Umpamane napa? Mangan, njaluk mangan. Mangan kowe. kula langsung nyeluk bojo kula, Pak. Ngantek sakniki nih. Heeh. Wong kowe bojoku. Moh gila aku. Upama, Dik, Oh, upama. upama, Ayo, to. ngono. Tak kira aku bojomu ta gila. Lah bojoku itu apa ya kolu bojoku ya. Bojoku. Nggih. Aku mek nyeluk mek. Weh, mosok gak pakai nama? Wis gak nyeluk aku mek. Weh, bojomu ya krungu ta? Krungu. Loh, kupinge wis enek. Telu sik meneng kene sitok ya. Kayak pite. Ya. Nyeluk kula nggih ngoten, Nggih, Mas, nggih, Mas saya. nggih. Terus iya ngene. Ya. Mantu, terus Aku langsung apa itu? mangan. Oh, sudah paham. Bojoku langsung semriti ning pawon, njukuk sego, njukuk jangan, njukuk lawuh, cepat ning meja, Pak. Semritil mlaku. Ngesot. Nggih to kowe Mas iki. kamu bojoke budeng kuwi. Lah iya Ya semritil. mlaku lho, kodrok. Oh, ayo nesunan ki ngopo to kok iso? Njaluk ngombe upamane. Ngombe iki kula nyeluk biasa Mas Cahyo. Nggih. Ya mek. Weh, moro meneh. Wis langsung Ini sudah tahu tahu. bahwa ini menunjukkan apa? Minum. Oh, ini loh, Mas. Elah, Bahasa elah, isyarat elah. aja paham. Penting, Pak niku. Mula ora tau geger. Ora tau Tentrem, geger sampe saiki. tentrem. Nggih. Adus. Atus ya mek. Aku mek ngene tok. Loh, Bojoku langsung semritin gondok banyu. terus banyune umup, Langsung sokne aku. Pas sama aku pitik. banyune umup dicampur. Jedeng, Nggih, jedeng. iya. Gendeng aja iki. Nggih. Gendeng. Mandi ngene ya. Iya ngene iki adit. Dadi kula ngoten niku Mas Cahyo. Nggih. Sik, saiki aku takon nek Nggih. singkas ya. Napa? Wong omah-omah kan supaya harmonis dan bisa menurunkan anak, Nggih. pasti kan berhubungan badan. Betul. Nun sewu. Nggih. Isarate berhubungan badan iki piye? Lek mangan. Ngono. Lek mangan kula mek
Ngeten. Ha. Ngeten. Ha. Nggih to? Lek ngombe. Ngeten ngombe. Heeh. Nek nyepake baju seragam. Baju aku mek ngene tok. Oh, paham kalau ini Paham. seragam. Ya, ya. Langsung semrindil. Secara biologis. Loh, Secara biologis. Apa ki? Ki nek pomo malam Jumat kae lak mesti mateni Ya, kaya setan bengi iki 1000. ngene iki, ya. Nah, ki kepiye lehmu sasmitamu syaratmu karo bojo? Lek jongkasan aku ngene. Oh iya iya. Ya jungkasan Ya, ini. ngene. Nek kepengin kumpul karo bojo ki lho. Lek mangan ngene aku ngene. Kok mulek wae to ki? Lek berhubungan badan ngono lho Mas Kluduk. Apa kuwi? Sasmitane piye? Isyaratnya piye? Oh iya. Nyapa dadak mbok jelaske iki lho kok Ya iso. nyeluk bojoku lho. Yo ana Ya enek. Syaratnya ana ya? Enek. Piye pik? Terus Set langsung kowe moro to. Sing Mara. rada rene to, rada Ngene rene. to. Nggih, Mas. Terus Ngene to. Karo guyaku sik. iya. Nah, nek mangan lak ngene. Ya, ngene. Nek ngombe lak ngene. Lah saiki nek kepengin Ya kepiye? nyeluk ngene to. Pertama sik. Nggih. Ngene sik. Anu, apa ki jenenge dari awal dulu ya? Ya Iya. udah. Ngene iki. Bojomu ya nyaut. Nyaut ngene. Ngene ya. Oh, iya. Iki kodene lho. Kodene ngene. Kedep mata. Ya ngene iki nyapa lho. Ngene iki nyapa? Aku nyun cipokan ngene. Main mata, main mata. Iya iya, pirang jam? Ya petang jam lah. Terus yang terakhir langsung. Terus ndo. Apa kuwi? Lah kok ngene iki ngopo ki? Asli iki anake wae ganti pampers. Tak golekne kanca Mas Kritik. Wah. Coba kaya apa Mbak bir kita ayo main jumeneng ya. Cublak cublak suweng yo berpacu dalam melodi. Ya yuk. Delong, ayo Mas Nopal. Oh, lah iki ketoke Cepet dhewe, Pak. bocah iki ketoke meneng ya ngosek to. Weh. Waktuku kecil aku nggak tahu yang mungil-mungil. Ku sentil-sentil ku kira pentil nggak taunya pensil. Waktuku tolol aku nggak tahu yang nongol-nongol. Ku senggol ku kira botol nggak taunya pistol. Matur nuwun. Seenak-enak. Tumak piye jajal terus lho. Waktuku gabut aku nggak tahu yang imut-imut. Terus Ku cabut ku kira rambut nggak taunya Marmut. janggut. Oh tak kira marmut. Wes entek Pak, wis entek. entek. Jajal terus no. Bisa ora? Kak. Loh, terus no. Terus piye? Atiku seneng bengi iki ditimbali Pak Ali. Ayo. Terus iki lho, Duk. Wis diomah-omahi karo adimu barang kok. Ayo. Atiku seneng bengi iki timbali Pak Ali. Insya Allah bisa ngangkat ekonomi. Nadamu ora pas iki piye to? Ayo dipaske larasin. Pas gimana? Nah, yo. Saged kula maling dumateng temanten anyar. Yo. Tak dongakne ngantek besok ora bakal bubar. Yen wis wong loro atine kudu kuat lan sabar. Ya. Ayo. Loh. Arki yo ar ngono, ayo. Manten loro kudu saban bengi sregep ikhtiar. Wah iya. Ora lali nyeneng waregane nanggap wayang. Ya. Ayo. Loh. Ang, yo. Ang. Nini nunane. Nino nano. Lulu nono. Tak keprot dilungokne apik-apik kok.
digoleki kaya iki mau lak iso gawe to. Purwakanti Dwilingga Salinukara. Leres. Tak yo ngelu kocok iki. Dagelan ki improvisasi. Ayo. Ayo, kita. Ora lali Nah. Bapak Ali nanggap wayang. Ang. Wayang iki menyenangkan semua orang. Insya Allah rezekine ra arang-arang. Tapi welengku kabeh wae sregep sembahyang. Ana dalang bengi iki kicaya kun tadi. Orangnya ganteng, memang baik sekali. Dan tidak lupa hadirnya Sinden Sukesi. Memang ini Kae lho. Nah. Mripate iki lho. Pati hujan. Sukesi kuwi ya mbok duting sing kena stunting. Kae. Dan juga hadir Sindan kita Ibu Sukesi. ini dulu memang sinden dambaan hati. Yen jejer kowe yang ditelok pancen serasi. Ngerti yang ngono aku tahu gandeng ya 5 sasi. Apa kowe rawati yang diseneni Cahya Kuntati? Akon moro rene cecek rene bakal tak antemi. Yen arep ngantemi apa kowe pancen wani. Ora. Loh, Kowe elek kok. Basa terakhir ora ya ora kepenak. Ora wani ora dijakne. Samu. Ngono, Pak Maidi lenggah. Betul Pak Maidi ya, makasih Pak. Oh, beliaunya lenggah lagi ini alhamdulillah. Pak Wali Kota asmane Bapak Maidi. Alhamdulillah Bapak Maidi memimpin lagi. Lan aja lali cedhek karo warga sakniki. Iki. Ayo. Ayo kae lho bapak lho. Ayo. Ayo piye iki? Gampang. Golek pangan dhewe no iki. Golek Kula selamat. tak dongakne Bapak Maidi akeh rezeki. Yen ora kleru beliau lenggah dadi wali kota. Nah, memang wali kota itu memang dambaan warga. Semuanya sini ikut-ikut sama berdoa. Insya Allah kota Madiun bakal sejahtera. Ya. Sejahtera ke depan bisa terarah. Iya loh. Apa tuh? Terarah loh, jajah dong. Ayo. Rezekine insya Allah berkah barokah. Iso loh, jajah iso. Ayo dok, terus no. Allahumma sholli wa sallim ala Bareng. Sayyidina wa maulana. Satu lagi. Abadama bi'irnillahi sholatan Daimatan bidawamil mulkilahi. Iyalah. apik tenan Ngono bergas. tadi seneng. Tepangaken. Wes. Kowe kok tak terusne ya dawa lho kok iso. Anu Nduk, sapa Dalam. iki? Bir. Bir kita. Dalam. Ini paling tidak komposisi seperti ini ya menyetarakan. Iya. Sampeyan cah nom ya kudu piye lapisan anak muda sekarang ya. Iya, Gen Z sekarang. Gen Z. Tembangipun ngagem
Bawi. Bawi iya. Nggih. Nggih. Kagem mempelai gandeng swasananipun menika lak pernikahan. Ayo dibawani dandang gula apa-apa ngono Mbak Birgita. Coba nggih. Nggih, nderek dedonga nggih Pak Dalang. Nggih. Aku jane iki ya ndongakne iki ya wedi lho Pak. Rabi dong. Urung. Aduh. Gak Ya itu. rabi aja dungane. Oh ngono. Iya, enggak boleh. Lah nyapa Mas? Lho aja, mergo kan pengalaman tuh penting. Lho, ngono. Aja dungane. Kowe rabi ya? Dereng. Kowe iki mosok ora iso. Pengen rabi. Pengen. Golek wong lanang sing setia. Heeh, pengen. Golek wong elek. Loh, kok malah wong ya mah aku cantik-cantik kaya ngene karo wong elek. Golek wong ganteng biasanya dilirik tong kanca-kancamu akhirnya bojomu selingkuh. Ngono ya Mas. Lek wong elek aman kaya aku. Bojoku ya ayu, kulo elek. Terus? Dan alhamdulillah setia saya. Awakmu setia. Oh, setia. Setia. Tapi bojoku gak setia. Sampeyan iki kudune ngerti bagaimana untuk melihat karakter seorang wanita. Leres. Saya yen dadi sinden kok dadak mbok tekoki wis duwe bojo. Ketok. Angger kok wedok gelungan gawe cunduk mentul siji ngene iki. Ya. Berarti itu masih masa dalam Pacaran. masa-masa pacaran. Mergo cunduk mentule siji tur nang endi tengen to we? Nggih. Kanan. Nek cunduk mentule niki dua, berarti ini sudah melangkah ke jenjang Pernikahan. pernikahan. Tunangan. Nek cunduk mentule kuwi tiga, berarti menuju ke jenjang pernikahan. Ning lek ketemu sinden kene murat marit, kae nek cunduk mentule. Lah apa kuwi? Sinden bar konangan, ngono kuwi. Konangannya. Ngene wae Mbak Birgita, supaya donga ingkang terbaik untuk mempelai berdua ngaturake lelagon yang kekinian lestari. Coba wae men lestari anggenipun bebrayan temanten kekalih. Aku iki kapok nyanyi lestari Pak, tenan. Yo ganti-ganti. Lek Cuk, lestari ndak gelem gantine sumber kencono. Sampeyan ya lestari. sampeyan ki nderekke Mas Cahyo ki priyayi iki halus. Iya. Mbok prabawanmu ki sing halus ora kaya kernet bis ngono kuwi. Gak iso Mas. Ayo karakter seorang wanita itu piye ben lembah mana iso halus ngono. Piye carane? Lagak-lagiane iki kepenak. Nah, Nggih. polahmu malah kaya Manol Pasar Medion. Ya ngono. Piye to Mas? Halus. Sungdalu. Nah, Sugeng dalu Mas. Oh, sugeng dalu Bapak Ibu para rawuh. Lho, sikilmu jeber. ora jeber mlakune pekempel kok iso mlayu kok iso. Monggo dipun aturaken nggih. Pelok nggih. Lestari langsung kemawon. Yuk dados. Mas Cahyo tadi. Yap. Berkah barokah untuk Bapak Ali Mas Budi sekeluarga. Yo. Dewi katon lam-lami ambeber wewangi semi harum kembange melati dasar
kasih, luar biasa. Nggih. Kene iki lho, Jan. Sik ngene Mas Klitik karo Mas Kluduk nggih. Dawuh. Gandeng panjenengan ki asline merangkaknya, babatnya mula bukane lak saka seniman ketoprak. Nggih. Tur jenengan mau nyeritake ngriki enten ketoprak napa? Apa ya kelali kula. Pemimpinnya sinten Pak sinten? Sampeyan nek mboten salah riyen. Nggih to. Oh, Mbah Sarimin. Nah, dasare angger sak panggung kalih kula wis suwe ora fragmen ketoprakan. Nggih, nggih. Mula nggih nglipur warga masyarakat ngablok mriki, Nggih. ayo diaturake fragmen ketoprakan. Ayo ngono kuwi. Ambok wong wingi mau dalu campur sari niki wayang. Ambok benjing dalu timbang dibongkar nggih ketoprakan ae. Ora usah iki nggih pancingan sik, Oh, sapa ngerti golek perangsang, tertarik perangsang. bersih desa ning Oh, kene tulung nggih. kene terus ketoprakan Siap, ngono siap. ya to. Perangsang to, perangsang. Nggih, Nggih, nggih. nggih. Siap-siap. Anu mawon nggih. Nek mawi nun sewu. Menawi wonten ing Bojonegoro lak wonten Malawapati. Leres. Angling Darma. Nggih. Lajeng menapa wonten Madiun lak wonten napa menika Retna Dumilah. Nggih. Lajeng wonten Ponorogo lak Suminten Edan. Leres. Terus digolekke saka Pati niku enten Roro Mendut. Dige cukup laket mawon anu bayi lahir dalam gentong. Ki apa to kok iso? Bayi lahir gentong. Anu wen, jika Banyuwangi wae ya, Mas. Oh, Minas Jinggo. Nggih, Katresnan. Katresnan, nggih, Katresnan. nggih. Anu Mas Luduk kentonganipun dicepeng. Dalem. Kentongan kuwi kok saya tuweh saya budak ki ngapa to? Ora dipersake ngono. Gayane nggih jam abang kulite ireng malah kok madu mangsa. Jam ki sing lumprah ngono rupane ireng karo Jamku mau kulite ki padha. ilang nggih jame anakku iki. Mangsane mbok sing serasi ngono lho, macak ki ora Lah iya. nomi nyapa. Jenengan Minas Jinggo. Lah, Sampeyan ki ya perkemi kan. Loh, lah piye Banyuwangi? Banyuwangi nggih Sida Paksa Oh, alah nggih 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 nggih. Nggih. Kanjeng Rama niku Mbah Haji Sukron Suwondo nggih ora paham. lho, kok iso. Ora paham. Saya tak kok iso sida paksa kok karo Wiratmaya ya apa to? Lah, Wiratmaya lak ya anu to. Sri Huning kuwi. Lah nggih kula critakne Wiratmaya gandengane Sri Huning. Oh, ngono. Sida Paksa kali Sri Tanjung. Nah, Ha nek nggih. niki kaya Serigala. Heeh. Ayo. Nggih, nggih. Sukodono berarti. Oh, Sukodono. Sukodono. Oh iya, nggih. Kula ngapil Ibu Waranggono setunggal. Pak. Boleh, Mbak Dian Munasiroh sing asli saka Medion boleh. Nggih, Oh, nggih. Musyawarah. Nggih. Nggih. Sapa, Mbak? Mbak Nggih. Dian Musyawarah. Musyawarah. Dian Samirah. Oke, siap-siap apik nyenengke lho iki. Munasiroh. Ayo, nggih. Niki magister seni lho iki. Iki nek sambele bawang sok ilengo, lawe iki kaya greh petek kae enake ramum. Sambele anget nika, Ah. Mas, ngono. Ya wis ngene Nggih. iki, cilik ning nyenengke tipis. Nggih. Niku dadi Sri Tanjung. Oh, niki. Nggih. Oke, siap. Nggih. Jomeri lho. Rol Sida Paksa. Rol Sida Paksa. idumu. Ayo kentongane, ayo. Iso ngentongi ora? Bisa kentong indasmu malah iku. Aja nesu to Lah iya ditakoni kowe iki ya. jan ora gampang nesu. Kene iki elek-elek ngene sesuk budaya ngawon. Ah, iya. Bagian ngelek. Kowe dadi macane kewirangan kok iso. Lah kok iso kewirangan Ora Mas? kewirangan piye? Katoke suwek kok. Lah kok pas au. Weh, penontonnya muni kae. Lho macane ndoke gedhi. Lanang kan dek. Ora ngangge lanang sik lho pilih. Langsung sendoke gede. Lanang lek pati bagi yo. Ayo duduk. Ayo. Nyapa to sik urung ngelentek. Jajal ketokane muni bola kaya. Kowe ora tau tanggapan rancang. Bener. Aja nyeneni pradonggane Mas Cahyo to kok mangsamu kentongamu kepenak, sing Lah, ngiringi iya. kepenak. Dik Kenang kudu- musyawarah, Kenang kudu tuk-tuk. Nggih. Dik Dian ya. Nggih. Kene jajal kuwi kotak. Liyane. Aduh. Ku apa to kok iso dadak gawe sikil bareng. Nah, Nah, niki toprak saya teh to. nggih monggo. Diajeng Sritan. Inggih Kakang Mas Sida ora.
Sesek oh, Bos. Sik. Iki kudu briefing dhisik, kayak penuangan dhisik. Ning ndi nggon ki sida paksa kok sida porae kupingmu amandel. Maksudnya sudah dipaksa apa ora? Wah, bleset ki contonge. Kita ayu-ayu pekok iki. Sida paksa kok sida pora. Kowe iki dadi Mbok Patih, garwane Raden Patih Sida Paksa. Nggih. Ana kapi dalem ana Iso ayu-ayu kopokan. Wis sutradarane kereng men iki sapa lho kuwi ora. Lho, Ketoke patenge sampean kok, Mas. mah aku di bojoke. lho. Sida paksa karo si Tanjung gek si Tanjung iki kok. Ciklik kok. Lah golekmu Aku sapa? sing gemoy. Waduh. Lah gemoh iku nek begitu ndodok ora rekoso kowe. Nyapur rasa. Ndodok, Pak. Yo, kentongane. Sida Paksa yan. Ayo. Kang Mas Sido Paksa. Suaramu nggih tenggorokan. Kang Mas Sido Paksa. Nah, ketoprak iki nggo suara kene, Nduk. Aja suara asli. Kan Mas Sida Paksa. Ya, betul ya. Ah, Nah, contohnya sik, Nduk. Sik, mikir dulu. Mikir dulu. minggir sik. Gelungan iso di Tak contone malah. Lah kok begeget kene ngono. Iki tak contone sing. Lho, Oh iya. Masa ya langsung mbok kokop ngono. iki ra penduk harus. Gawe ngomong-ngomongan. Suwen. Diajeng sitan. Wonten dawuh katimbalan Gusti Patih. Ing wektu dina iki pun Kakang katus dening Gusti Prabu Siladikrom. Kautus menapa Gusti Patih? Golek tumbaling praja ya kuwi Mas Tlung Plengkung Gumbala Tlung Gelung. Lajeng kula kandos pundi? Sono to. Iya. Lajeng kula kandos pundi? Nah, aja gerake. Ayo. Diajeng Sri Tanjung garwanipun Kakang Diajeng Sri Tanjung. Diajeng. Hei! Lah mau contone ngono lho. Aku tau dingenek. Wakilane. Lah kok wakilane. Wis iki kene ae kok dadak makili barang. Yo ngene ndak usah terlalu lama. Nggih. Diajeng Sri Tanjung. Nuwun inggih, Patih Sido Paksa. Gusti Patih Sida Paksa. Lajeng. Wonten wonten timbalan dawuh. Lah kok malah kaya jaran. Mburi nek mbekere barang. Ing papan kene sakwise pun Kakang kondur ana ing Kadipaten, kepatihan. ana ing kepatihan banjur keprungu swara sing ora ngepenake ana ing talingaku Diajeng. Suara menapa Kakang Mas? Suara menapa Kakang Mas? Nah, ben semeleh ngene lho. Sakwise pun Kakang kondur kapapak para sak bergatyaning para prajurit Sing ngentong pinter iki. banjur Lho. keprungu kekandhan Iso sing ora Ya ngepenake. ngono kuwi tegese ngerti karo drama sama. Diajeng Sri Tanjung. Kula mbiyen sisa beli suwi. Mergo kentong yo nguripke pakeliran Lho lho. nggih. Sejatine Karena nek kentong iki suasanane hampa. Jenengan nek wayang kan dodokan to. Heeh. Lek teng Dadi uripe gamelan kok kentongan sik. Wis. Iya. Gamelan ramune lek kentongane Nah, ramune. ketoprak menika roy jare. Yen menawa Lah kuwi iya nek kentongan Nah, kuwi. kamdan niku kula nipun pengalaman ngoten. Ngomong Oh ta, Pak? iya. Jadi ngeco. Maino dhewe ya. Ora aku sik rembukan babakan kentongan karo iki lho. Bukan ganggu pemain lah ya bosok iki. Tuk, aja ganggu, Tuk. Sampai niku ganggu. Lah iya aku barang. Ayo lihat kondisional to, Bos. Siap. Sing bener iki kondisioner. Dari itu keramas. Lah, saya pekok kabeh. Kondisioner. Diajeng kondusi. Eh. Diajeng Sri Tanjung. Apa bener yen Gusti Prabu Siladikrom wis cumandha ana ing kepatihan kene? Menika mboten leres. Lali aku. Wes, gawe anu suaramu dhewe. Wah, malah bleset kowe. Kowe iki jane iki Sri Tanjung apa dukun picet tulung. Sik to, iki kena penuangan ceritane babakan mau lho, Siladikromo ki piye kan ora ngerti jawabane. Anu ki Awakmu tak tuduh selingkuh. Sejatine ora.
Ngono Nggih. ya. Oh, nggih. Nah, Jajeng Si Tanjung. Nuwun nggih, Patih Sida Paksa. Kakang Patih. Oh, Kakang Patih Sida Paksa. Iki isone nek diperkosa sik. Kowe iki kandhamu ki sing kepenak wonten dawuh katimbalan Gusti Patih Sida Paksa ngono lho. Wonten dawuh katimbalan Gusti Patih Sida Paksa. Lambemu kecepetan. Wah, jan ketoprak ndi-ndi mbok eloki ora gelem iki dalam ngene. Jajeng, entengmu tuk-lutuk. Wah, Tuk. malah ngerokok bocah iki. Iki nyambut Nyambut gawe tuk. Uripe pakliran ning kentongamu ya ora. Ora oleh uncalan rokok iki mau. Jajeng, Nuwun katimbalan dawuh. sejatine Kakang Trisno marang kowe. Nanging ing papan kene ana kedadian sing ora nyenengake ing penggalihku, Jajeng. Nuwun nggih, menapa menika Kakang Mas? Apa ya bener kabeh kandhaning para prajurit yen kowe wis tumindak setting marang Gusti Prabu Sratikrama? Mboten Kakang Mas. Piye? Mboten. Kowe aja goroh. Ndak rewangi golek tumbaling pojo kanggo mbuktekke tresnaku marang kowe. Ya kene kowe ora penake ing penggalipun Kakang. Kula bloko Kakang. Kula mboten pagoroh. Apa? Prahara ki apa? Kula mboten goro. Nah, Si Tanjung, Nuwun nggih. sepisan maneh ndak takoni. Kandha bloko, yen iya kandha iya yen ora kandha ora. Kowe tumindak sedhing apa? Mboten Kakang. Piye? Mboten. Kowe ora kandha bloko. Kowe tumindak sedhing apa ora? Mboten. Piye? Iki mana sing ngentong lho khusus iki. Ora ngajeni sing ngentong. Lah nek kene tok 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 Nah. kayak ngono. Ora tok tok nah ngono. Modele kaya di grup dhewe. Si Tanjung, Tolong mati. Yan, Dian. Tak kira pun mati. Nangis Yan, ki nangis. Kula nangis. Mboten Kakang Mas. kurang apa aku anggone menehi katresnan marang kowe? Kurang Nyatane kepara nyata. Kowe banjur gawe gelaning penggalihku. Mboten kirang menapa Kakang Mas. Ya kene nganti kowe tumindak sedeng. Kowe gawe wirangpun Kakang Si Tanjung. Kula mboten tumindak sedeng Kakang Mas. Sepisan maneh ndak takoni ya bocah ayu. Kowe tumindak sedeng apa ora? Mboten. Piye? Kowe tumindak sedeng apa ora? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iki dapuke apa? Waalaikumsalam. Niki wis daleme sudah paksa. Nggih leres kula piyambak. Yen pangapunten kula mau ngeling niki tanggal 9 wayah asok PCX. PCE. Walah iki dep kolektor to. Oh iya. Anu PCE mboten enten-entene PCK. Lha apa iki? Pijat. Kowe iki mangsane kok ketoprak mbok wenehi lesing barang iki ya ngopo? Kowe aja dadi lesing. Tuk. Milenial, lho Pak. Dadi napa? Sampean dadi emban abdine si Oke. Sri Oh, Tanjung. matuk. Aku sing ngentongi, ngene kentongi gorene. Ayo. Pak saya. Ayo ngene iki. Yo. Ngene. Yo, dikancani, dibelani Ngono lho, kuwi. ben serasi ngono kuwi. Gustimu putri. Yo. Sri Tanjung. Nuwun inggih Kakang Mas. Yen nganti papan kene kowe gawe wirangpun Kakang, pun Kakang ora bakal wedi menehi pidana marang kowe. Ayo, gage kowe kandha, mumpung aku sih bisa menehi pangapura marang kowe, Si Tanjung. Kula mboten tumindak sedeng Kakang Mas. Kepiye, Si Tanjung? Menawi kula tumindak sedeng, lutira kula ambune wani. Oh, sing urung. Urung apa-apa, wis dirolani mangsamu apa wayahe napa? Ing papan kene kowe becike mbelot. Ora ana liya sing mangerteni kahanan sak leker genthonge ning Taman Kaputren kejaba adimu. Gotri. Biung ban Gotri. Ini.
sejatine kowe ngerti apa ora? Yo Mbak, Wonten dawuh Gusti Pate. sejatine kowe ngerti apa ora, Kas? Ben urip pakelirane ngono lho. Ben urip ketoprak ae. Kliran urip, tapi iki sing ngentong iki masalah. Apa? Ben gayeng kono. Aja ngono to, Bos. Lah piye to? Mosok apa nek ketoprak kok irengane Adila kowe. Ya tuk-tuk sing kepenak Oh, kok. iya. Ayo. Biung Bang. Kula menika sejatosipun badhe matur dhumateng panjenengan menawi Gusti Putri garwa panjenengan menika mboten tumindak lepat Gusti Pate. Kula minangka tatu sabdi wonten dalam kampatian. Sakit rasing mana kula mulai menyambut kontak kok malah warna. Kowe kudu ngerti Kang dipun tresnani kecai panjenengan. yen bendaramu Tatu sabdi wonten dalam kampatian menika tatu saksi. Gusti Putri menika tresna saged dhumateng panjenengan. siji sing dak Tawa mana kawarno. Sakit rasing mana kula Gusti Pate. Yen wonten brengang dipun tresnani kecai panjenengan. kowe ngerti apa sih? Yo nuduh kang malaikat warna Nanging bener. Gusti Putri menika mboten ndak setting. Wonten brengang dipun tresnani kecai panjenengan. Yen kedadian Malah kula kowe pancen abdi keranjingan. Lah kowe ngomong dhewe ora barbar lho iso. Ayo Sumilir, sungkir. Sumilir. Kitir sumilir. Ayo Sumilir. Ndangau. Ndangau. Yo kene kowe bisa natoni katresnanku. Ing papan kene kowe bakal ndak takoni lan sejatine kepiye? Kowe tumindak sedeng wae. Mboten Kakang. Piye? Mboten. Piye? Mboten. Yo kene kowe tumindak kedeng. sabotan. Kowe yen bendaramu kaya mangkene kudune kowe ngimutke, ora malah njur mbok toke. Si Ranjuk. Yen kowe kandhaya pun Kakang bakal merik parku lho. Kowe tumindak sedeng ora? Mboten Kakang. Tumindak sedeng ora? Mboten. Lho. Yo kene kowe. Ya cok pisan. Rapi deh. Ing papan kene tak weni wektu kanggo iki kandha. Ayo. Kandha wis tanj. Kapejana kula Kakang Mas. Kepiye? Kapejana kula Kakang Mas. Kowe njaluk ndak pateni. Nun inggih. Yo gini kowe njaluk ndak pateni si Tanjung iki. Menik ananging kula nitungkas. Anu Sing WA. cepet to, wae. sing cepet ngomong aja sithik-sithik. Kon WA Bas mulak kaya ngene. Barang tak dikte lah. Kula niku kaya keduwen ketoprak kene asma. Minangka tandha kasucen kula dhumateng panjenengan. Minangka tandha kasucen kula dhumateng panjenengan. Si Tanjung. Kowe arep kandha apa si Tanjung iki? Kapejana kula. Nanging kula mitungkas menawi ludira kula angganda arum kula mboten tumindak sedeng. Nanging menawi ludira kula abecin kula gendaan. Sing bisi ya kotlok kuwi ora. Si Tanjung. Nun inggih Kakang Mas. Si Tanjung. Nun inggih Kakang Mas. Coba delengen aku. Ing papan kene kuwi kandha yen lu diramu anggota arum. Ateges kowe ora tumindak sedik. Sabanjure yen nganti lu diramu anggota amis. Banjur kowe tumindak sedik. Si Tanjung. Ngadeko. Sampun Gusti Pate sampun liput terusan. Saora-orane yen kowe kandha bloko lan kowe kandha panane pun Kakang ora bakal paring pidana marang. Tinimbang kowe nyepet-nyepeti ana ing papan kene, waspadakno si Tanjung. Luwih becik kowe suwikir.
Yo gini kowe nangisi bendaramu. Yo gini mbok tangisi. Yen ngenti kedadian kaya mangkene, kudune kowe bisa ngimutke. Menapa ingkang badhe kula mataken dumateng Gusti Putri kami. Yo gini kowe ra kandha aku. Yen wis ana kedadian kaya mangkene. Kurang opo? Kurang kena mengidon ya. Kowe opo ora ngerti? Gusti Putri menika kula sampun dawuh matur dumateng panjenengan. Kandha kok. Gusti Putri menika mboten tumindak sanceng. Apa kowe ngerti? Kula mangertosi. Kowe ora ngerti. Sopo aku, Lali karo dhewe. Jadi upate kok. Semikir. Semikir. Ya ya. Lara lecuk. Kulit lho koyo keluar. Semikir. Panas ya. Pas foto ya. Hei, apa? Hei. Diajeng si Tanju. Bakal tak buktekke sak kabeh kandamu. Yen kowe kandha diramuan gondambis, ateges kowe ora tumindak setting diajeng. Kualik. Belum. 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 Ora diajeng. Jebul diaman kodo aku padha. Aku wis ngomong paraku. Dosa luput lan aku sing tak sungguh sing tak Yo kene tiramu angkon doan. Jebul ora bener sak kabeh kandhaku marang sliramu. Benda nelongso atiku diajeng. Kados pundi kahananipun Gusti Pati? Gandekan aku Gusti Tanjung. Geti anggon anu Menika kula sampun matur dumateng panjenengan Gusti Putri menika mboten tumindak apa lengking napa tetep percaya. Pati goblok. Ayo dirukti Masa? betul. Sakit raos sing manah kula Gusti Pati. Nyuwun pengajar. Sakit. Sakit. Ayo Teko. dirukti. Teko. Biung ban. Apa? Ayo nyuwun pengadilan marang Gusti. Ora iso. Sida maksa. Gusti ora bakal ngadili menawa kelakuanmu kaya mangkono. Sing mbok karepe kepiye? Sange tresna marang Gusti Putri ki ngluwi-ngluwi saka keluarga. Utang duit salduit utang bondo sarubondo. Banjur iso utang pati. Kudu sahur pati Gusti Pati. Hai. Sekop. Kowe tiku wa teni. Gitu. Loh. Si urip. Ora gedike ndase. Mas Cahyo. Dalam. Salah niki pemainnya telu sing mati loro. Nggih. Iki mengke tanggapannya bayarannya njaleni kula kabeh. Bos. Kok iso duwe mbok tampa iki lho. Lah wong iki wong telu kabeh kok iso yo Si urip. ditum rata. Nah, kowe lek ngenekne kebanter iso mak sengkring. Mangsane. Nggih. Pangkling lho. Menjiwa iki, Pak. Luar biasa, perlu diajari wong ya nggih ra kulino kok ya nggih. Ning penampilane Mbak Dian sangat luar biasa ya lho tenan. Bisa menyegarkan suasana. Saged nek latihan Pak Toprak Ya menika. wis gampang. Oh iya. Engko nek pomo wis apik ya wis latihan. Iki toprak ajaran to, Mas. Pertama ki spontanitas ngene, to latihan iki ning panggung ngene. Lah ngono. Oh. Tak jamin kok ora iso. Ora mbok privatan. Iso kok ora iso piye to Nah, ora. gandeng suasana wis kaya ngene iki terus Nggih. dingge hiburan. Leres. Nah. Seribu. Mbak Dian iso istirahat.